Lah iya ngomong. Aman. Sok kowe bakale yo ngene iki. Mboten. Nungsung iki. Nek kula niku mboten ngoten kok. Marang sekabeh para kawula. Munggah ing nayaka sentananing negara Tandhes. Sadurunge pisuwanan dak wiwiti. Ayo padha-padha bebarengan muja-muji syukur ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat kang wis peparing pira-pira kanikmatan uga kang peparing panguripan marang kita kabeh. Muga wae negara Tandhes dadi negara kang adil hambek para marta uga bisa ngayomi sekabehing para kawula dimen mulya uripe ora kekurangan sandang lan papan. Muga wae Tandhes ing besuke bisa langgeng loro negara Tandhes bisa kanggo ngeyut anak putu uga bisa negara Tandhes kuwat ing bebaya luwih saka kuwi putraku Paring pangandika Purbaretna. Kepiye kewajibanmu nalikane jeneng sira sadurunge munggah ana pendhapa ngadhep ana ngarsanipun Rama. Sakderengipun matur boten katalumpen sebab kula katur wonten ngarsa panjenengan Rama. Bagya lan mulya bombong penggayipun Rama. Sawise jeneng sira ngaturake bekti sujud ana ampeyanipun Rama. Kanthi tembung ngaturake bekti marang wong tuwa. Ya. Prabarta. Paring pangandika Bektimu dak tampa puja pangestune wong tuwa. Bali sira tampani yo nggih. sangat angin kula mimpi Rama. Kinipun kula kulawan astaya para putri. Boten badhe nirwa wonten ngarsa dangu panjenengan. Menawi sedaya kula nirwa
Rama percaya duwe keyakinan jeneng sira bisa nggulawentah marang sakabehing Bandyada Cepi munggahing para putri kang ana ing negara Tandes. Mula pakaryan kang becik dan nglestarekake lho, Gen. Nglestarekaken Jawara. Mong bae nalikane pun Rama ngembak pusarane ngadil ana ing pendopo negara Tandes yen ana sisip sembire tembung jeneng sira kang dak penangake ngemotake pun Rama. Sedaya kala sampun dados tangga Jawa minangka kula menika putra jenengan. Oh. Kali marang jeneng sira, Gung. Dawuh Guna katimbangan. pangreka. Nggih. Ya nadyan kalungguhan iki Rakyana Patih Harya Gupita ora ngadhep merga kalungguhan iki lagi nandhang lelara ora bisa ngestreni anggonku paring sabda marang sakabehing para kawula. Mung jeneng sira minangka wakile. Mula aku kepengin mangerteni kepiye muduning para kawula uripe ana ing karang pradesan munggahe ana ing pagunungan. Sang Prabu Purbakusuma sembahan kula inggih. Kula minangka parangka dalem wonten ing kraton Tandes. Pangkat kula tumenggung menika cara pentelengipun senopati bebetinging negari wonten ing Tandes. Nanging sadèrèngipun kula matur, kula ngaturaken pasegahan para krami mugi kunjuk wonten ngersa dalem. Dak tampa puja pangestuku bali sira tampani. Sanget anggen kula mugi handhataken jimat paripit saha handayani kasantosani kula. Nggih. Pinangka jejere warangka dalem wonten ing kraton Tandes anggen kula ngayahi jejiban haniti priksa hanentremaken dhateng para kawula wonten ing kraton Tandes. Ing titi kalenggahan menika para kawula tansah katata raharja tansah pinantuing saka Basuki Rahayu Widodo nir ing samikala kaya malih kathah ana ing para kawula ingkang manggen wonten ing Parden saha wonten ing karang padesan minggahing wonten ing kutha raja kraton Tandes sami Allah pilih gesangipun menika karuban ing segala manik paribasanipun Kanjeng. Matur nuwun. Nggih. Amung jeneng sira kang dak percaya. Amung jeneng sira kang rina lan wengi tansah wawor lan awor marang sakabehing para kawula. Aja nganti mangkono Tandes disenggo banci demban oyot marang ayaka praja ngiwakake marang kawula. Sapa kang para kawula kang nandhang kekurangan jeneng sira kang wajib paring bebungah utawa paring bondo lan donya dimen uripe para kawula iki mulya. Subuh kalian dawuh penyandanem Sang Prabu Purbakusuma bilih wonten para kawula ingkang nandhang kasrakat gesangipun kedah paring sabiyantu menika jumbuh kalian dawuh panjenengan. Jer panjenengan menika salah satunggaling ratu ingkang berbudi bawa laksana adil para marta Kanjeng. Tembangmu sak klimah gawe senenge penggal ingsun. Yo nadyan ingsun iki wis jompo
wis rengko. Nanging aku tansah menggalekake marang para kawula. Merga apa? Tanpa kawula ratu ora bisa apa-apa. Mula bisa manunggaling kawula lan Gusti dimempukuh lan bakok negara Tandes ing Mangkunegaran. Sang Prabu Purbakusuma Ya, tumuju ancas wigatining sedya. Tuwuh tandha pitakon rasaning penggalih kula dene ing titik kalenggan menika wonten Pasewakan Agung Kraton Tandes. Sejatosipun wonten kawigaten napa? ya jumbuh pisoanan buri ingsun wis paring sabda marang jeneng sira mudune para nayaka lan kawula lalungguhan iki ingsun mung kepengin hamini suda minangka ratu agung ing negara Tandes merga coba to sawangen ingsun wis jompo ingsun wis rengko kurang samu barang apa wae kurang ing pangrasa kurang ing pamawas lan kurang ing pangrungu apa ya selawase ingsun dadi ratu ngayomi marang para kawula guna pangrika Jumbuh lan dawuh panjenengan Sang Prabu lajeng sinten ingkang badhe kapiji pinangka ratu pinangka badal wakil panjenengan Sang Prabu. miturut silsilah para raton ing negara Tandes Nggih. kang menang nglenggahi dampar keprabon Maison Danu iki turun ratu Ibu Suri mongko ora ana liya mung putraku Prabaretna Prabaretna kang menang dadi ratu ana ing Tandes. Ya, boten lepat dawuh panjenengan ngono. garising Sarasilah wonten ing Kraton Tandes sayekti ingkang mijil saking garwa Prameswari nenggih putra putri panjenengan Dewi Purbaretna. Pancen putraku Prabaretna. Nanging menika miyas paut payastri menawi to dados ratu kirang prayu saha kirang hamrbawani saha damel wibawanipun negari wonten ing Kraton Tandes. Apa bedane ratu Tandes lanang utawa wadon? Mongko yen ingsun kang mawas apa meneh jaman saiki ora ana bedane lanang lan wadon. Yen lungguh padha cendheke, yen ngadeg padha dhuwure. Lamun putraku dadi ratu ana negara Tandes, isih ana jeneng sira, isih ana senopati, isih ana prajurit muduning para kawula. Lamun gotak ing mangkune, ingsun kang bisa kanggo tetimbangan. Adat Widhi Widana ingkang sampun sinengker wonten ing Kraton Tandes pancen saestu putra putri panjenengan ingkang kedah dados ratu nanging sepisan malih wonten ungel-ungelan para wasis pinter yen wong wadon niku neraka katut swarga katut neraka nanging ora melu pramila saking menika boten pantes boten saged wibawa boten saged kuncara negari dalem Kraton Tandes menawi ingkang dados ratu putra putri panjenengan Dewi Purbakusuma. Dadi kuwi pawadanmu. Nggih
Ratu wedok kira pantes. Boten pantes. Ora pas. Ora pas nggih. Ngene. Pun. Kowe buka lembaran sejarah mbok menawa kowe mangerteni. Negara Majapahit sapa kang renggani? Tribhuwana Tunggadewi. Uga ana Ratu Sima ana ing Keleng Kalingga. Kuwi wadon apa priya? Pawesti kan. Nah, wadon wae bisa ngobetake negara. Ratu wedok kang adil hambek para marta. Ratu kang ora bamcing demban siladan. Ora luput lamun putraku Purbarna jumeneng ratu ngimbangi gumanteni marang palenggan ingsun ana ing negara Tandes. Sang Prabu Purbakusuma Iya. Tribhuwana Tunggadewi menika wonten ing Majapahit. Pancen. Ratu Sima menika wonten ing Keleng Kalingga. Bener. Keleng Kalingga Majapahit menika Dede Tandes Kanjeng. Pramila ing saking menika boten saged dipun padhake. Dadi ora kena dipadhakake Majapahit lan Tandes. Majapahit utawa Keleng Kalingga lan Tandes. Nggih. Nanging aku ngugemi sirjaing para ratu. Ana ing negara Tandes. Mula ora ana alane. Lamun Prabaretna minangka ratu apa meneh? Sabda pandhita pangandikaning ratu tan kena wola-wali. Pindhane mangsi kang tumetes ana ing lesan putih. Nanging ngaten Kanjeng. Panjenengan menika tasih kagungan sedulur. Kadangku Nggih. Kedahipun dipun paringi ros. Bilih panjenengan menika badhe jumenengaken amini suda dhateng putra putri panjenengan langkung rumiyin. Nggih ing mengkone kadang dalem Pangeran Gurawangsa boten sarujuk saha kepengin dadi ratu wonten ing Tandes. Pangrika Nggih. percaya marang ingsun. Kadangku Gurawangsa iki anane mung manut lan manut setya lan bekti marang kadang sepuh. Apa terus dadi sabdaku ing mangkone kadangku uga melu mujuti. Menika menawi wujud pakaryan piyambakipun tansah manut dhateng kersa panjenengan dalem nanging menika pangwaos wonten ing kraton Tandes ing mengkinipun saged dadosaken bedah cengkah ing antawisipun panjenengan lan Pangeran Gurawangsa lho. Ngene, ora bakal. Negara Tandes bakal karusak dening sedulurku. Merga kuwi kadangku kang dak tresnani. Pindhane kuwi godhong suruh. Diwolak-walik yen dirasakake digigit padha rasane. Ora bedane aku lan sedulurku Gurawangsa. Mula saka kuwi kalungguhan iki dak tetepake Prabaretna minangka ratu ing Tandes. Menawa jeneng sira wis midhangetake sabda dawuhipun Rama. Kari jeneng sira saguh ta jumeneng nata nglintir kalengganipun Rama dadi ratu ana ing negara Tandes. Maestro pasampun dados dangu dalem. Namung ngesti kan. Ngono. Ngono pangrika. Utusan para pradangga kalunggan iki wisudan agung kawiwitan. Ngestaken dawuh. Ngono, apa lho? Sumayu Purba Ratna nggih rampun mangestoni.
Yang jeneng sira pemijil wanita. Kowe aja wigah lan wigeh. Kowe aja ngrasa kang wedi. Dadi ratu ana ing tandes. Bisa dadi ratu kan hambek para marta. Asih parang sama samaning dumadi melas marang para kawula. Aja mban cindhe mban oyot. Langgeng kon muji meneng nata lho, Ndek. Gandeng saiki jeneng sira minangka ratu pelayoman ana negara Tandes. Jeneng sira dak penangake nambah gelar utawa kanthi jejuluk. Dak pasrahke lan jeneng sira. Liwah Sentana nayakaning praja. Kalebu kawula ana ing kraton Tandes. Ingsun piniji dadi ratu ana ing kraton Tandes. Bakal tambah gelar jimat asma Sang Juwita Prabu Retna. Yayi Pangeran Gorawangsa Dawuh katimbalan kanthi raharja munggah ana ing pendopo negara Tandes Yayi. kales ing sambikala mboten enten alangan setunggal kewala ingkang tumanduk dhateng jiwangga kula namung kemawon sembah pangabekti kula katut. Jeneng sira ngaturke bekti ingsun tampa puja pangestuku. Kali sira tampani lho Yayi. Sinambi ngasta kalih kapundi sapucing rikma mugia ndadosaken teguh iwana dhateng kula. Kaya mangkono. Kang Mas Prabu Yayi Gorawangsa opat tunagung mila sama bangsami menawi sowan kula randhat kapara kula kumlancang yak sageng para nayaka praja lan Sentana ingkang sanesih ngapunten pangapuntenipun bareng kula badhe nyuwun dawuh awit menapa dereng kemawon kula janggahaken suku kula wonten ing Pendhapi Agung Kraton Tandes gemrebek talingan kula mireng suwangening para kawula aksara ambata rupa bendhe mangambal-ambal menawi kula mboten klanjung wonten ing Tandes wonten jumenengan menika leres napa mboten pancen ora sisih lagi wae jumlah gureng mriyem kang kaping 3 sorak kawula kang hambata rubuh nyedhakake wisudan wis kawiwitan. lajeng wisudan menapa Wisudan lintiring keprabon Adipati Anom utawa Ratu Anyar ana ing Tandes. salehipun panjenengan kumlang gambar palwana wonten ingkang nggahi sinten Ora ana liya kang lenggahi dampar Gading Maesa Danu ana Tandes. Hamok putra Purnamu dhewe Prabu Retna. Semene jeneng sira ki cingak kaget sawise ingsun wis paring sabda marang jeneng sira. pangapunten Iya. kaget kados nyambregep ing mangsa ketika sasampunipun kula mirengaken menawi salehipun panjenengan dalem Kang Mas Prabu Purbakusuma panjenengan tindaran kawibawan wonten ing Tandes tumanduk dhateng pulonan
datang kanthi permati kapeng kalih kanthi wening kawicaksanan panjenengan dalem. Panjenengan nindakaken kawibawan dhateng putra ndikapun Purbur. Purbur menika putra panjenengan apawak pawesti. Menapa sampun pas lan pantes nglintir kawibawan ingkang cemete kadhel wonten ing Kraton Tandes Kang Prabu. Menawi panjenengan katalumpen kula ingkang badhe ngimutaken saderengipun panjenengan Kang Mas Prabu Purbaksa jumeneng nata wonten ing Kraton Tandes ingkang kelem gambar paluana kursi gading kencana boten sanes namun Rama Prabu Purbanegara. Ing sapunika dal Rama Prabu Purbanegara sampun mulut ing kasedan jati sowan wonten pengayoman. Ninggalaken kawibawan wonten ngersa panjenengan. Mongko panjenengan kedamut putranipun Rama Prabu Purbanegara menika wonten kalih mijil jalu sedaya. Ayo mijil kakung sedaya. Menawi manut silsilah para ratu. Menawi panjenengan dalem Kang Mas sampun boten kuwagang ngendhalaken kendhalining raja nering Tandes ingkang menang kintir kawibawan menika boten panjenengan ning kula awit kula kadang panjenengan Pangeran Grasa isih sugeng lan durung tau rasane kepiye to rasane ngubengake jantraning pemerintahan ana ing negara Mila saen menawi panjenengan tepaken dhateng pulonan kula pun Purbarta minangka gantosipun kula ingkang boten lira Jeneng sira ora lila. Lamun jeneng sira ora lila. Kanthi dasar apa? awet kula kadang panjenengan putranipun Rama Prabu Purbanegara. Ya. Kena jeneng sira ngecoke tembung kang kaya mangkon. Saiki tak jawab siji mbaka siji. Nggih. Monggo. Sepisan. Apa sebabe aku nglintirke kawibawan Panumban Tandisana putraku? Merga aku minangka Ratu Tandes putrane Rama Prabu Purbanegara kang wis kapundhut dening Gusti Akarya Jagat. Silsilah para raton wedha pustaka raja nyetake kang lungguhi dampar keprabon turun ratu Ibu Suri. Wis genah aku ratu karo aku Prameswari nurunake Praba Retna ndungkaping angka 2. Dewon. Lamun jeneng sira ngucih kawibawan pengen dadi ratu ora bisa. Rama Prabu Prabaretna kagungan garwa loro cacahe. Ratu Prameswari iki ibuku, karo ampeyan iki ibumu. Dadi jeneng sira ora wenang, ora duweni hak nglungguhi dampar gading Maesa Danu. Nuwun sewu. Purbarta menika dereng jangkep yuswanipun saged kawestanan bocah sing isih timur durung irang pupuk lemboyang. Monggo panjenengan dampirsa. Wong dadi pengayoman, wong kang dadi kang nyekel cempurite adil. Nata marang kawula kuwi ora kena kanggo jajal-jajal. Menawi tiyang ingkang nembe graden nitih turangga, menawi turangga kaditih mbedal luputipun dawah ingkang kapitunan boten diri pribadinipun ning kawula sing bakal nandhas sekara niku ratu sing jajal-jajal. Mila sae cecanipun ngeten nggih mawon. Menawi sampun panjenengan kuwaga ngasta ban-ban pengayoman wonten ing Tandes. Tandes kula suwun. Najan Kriswini sudah dadi ratu ing Tandes. Ndak jaluk
Kelmo kowe negara muduna so dampar kencana katon Tandes. Pun pangapunten Pak. Menawi dika nyuwun kraton Tandes badhe kula kukui Pak. Kok kukui katon Tandes. Yo. Ora apa yen Tandes kok kukui ning ngerti lho. Yen nganti Tandes ana geger banjir gede aja nutuh. Ana apa? Ketoke kowe iki kok kaget, ketoke kok kowe mesamas. Ing sekawit kula sampun matur dhateng ngersa panjenengan dalem. Senajan to wonten pustaka raja sampun tinulis bilih ingkang dados ratu Kedhak putra saking garwa Prameswara nanging panjenengan kathah lumpet. Dawuh kersa dalem Sang Prabu Purba Negara Swargi bilih ingkang dados ratu menika kedah gilir kacang gilir gumati ingkang dados punika panjenengan nggih sejatosipun kadang panjenengan menawi wonten kedadosan kados mekaten menika sinten ingkang kapitungan kan Pangreka, menawa wis krungu. Ibune Garawangsa niku garwa ampeyan, garwa Selir, ibu peteng. Dudu garwa Prameswari. Aku minangka putra Ratu ana Tandes. Tumurun ana ibu ratu ya garwa Prameswari. menawi ngaten nggih menawi ngaten panjenengan niku boten saged kula ewutaken pramila ing saking menika guna menapa Jaya Pangreka deku wonten ngersa panjenengan dalem lan deku wonten ngersanipun Prabu Retna bocah sing isih cilik bocah sing durung ngerti apa-apa guna menapa pramila ing saking menika Bak apa? yen ana apa apane Kraton Tandes aja nutuh Jaya Pangreka wis cukup Wis aja semelang. Pamanmu Garawangsa iki dadi tanggung jawabipun Rama lan nayakaning praja. Yang didhawuhi dening Tumenggung Jayaprek. Wis aja mbok gagas. Iki lambene iki wis kaya ngono kuwi. Ajeng kersa panjenengan Kepelakno ngendika napa niku Jayaprek. Asmane lara atine wis sedulure akeh sing nonton iki. Penakno ana pidalo mancak. Tungkanen yen ana rame gugur rame Tandes. Awas